Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku batin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngerapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune. Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Nggo ngono ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapa e? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wajar. Iya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedela kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandung bareng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyame iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro kandung wonten dawuh sini. Mundura, pada ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep mudhar kok dadak dandan. Mudhar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak ladine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Oh iya. Anane ning capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye? Wis anane lah, wis
pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning bawana Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngaduh. Apa iki? Wah, lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengelmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus paling jajalan. Wani ngembari mana mau senata matur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti lho iki apa? Iki lek nyilih nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngopo? Wah. Manus maning jajalan. Iya apa iki? Lho karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ra usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula derekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Mati anget Prabu. Kresna Jamba Pica. Ayo, tanti kono teman. Prabu, adeket Prabu. Prabu laturi kendel. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Dadah. Cocondolo satu pangadat menuju Ranjo Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil cekel. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayu pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana.
Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Ora bulerem. Iya, ning aku njaluk Kresna won madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Yo, Kresna iya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndaken menika kok Prabu Mandura. Pamenjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Ora Bu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jane. Liring sambiku ora Bu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki yo iki. Wah, setan rasa kuwi atas nang Mandura Baladewa kembang karo Bagong loro iku Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbe atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya Warni saha dewa Bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Wenendang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe naresara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Dewa Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodho kudu dadi kepanggil reruba dhawuh Lesmana Mandra Kumara kasinggihan mekaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane muga-muga nyakang iso ngaturaken iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang miring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyampluk. Baladewa kok kaya gajah.
Kyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten rupa pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggon kang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Sasa Puscide Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Para Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo nunggu kisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, sing Wandrawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujud kaya ngeten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wong ngamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok. Ora. Ora dilarani. Ora kene to. Tak grayang mustakamu mesti dadi kaya wingi ni. Oh nggih. Lho, aku. Kok tak kira nek kula sing glayan. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangestuning nata ing Ndrawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya mingune wujud Lurah Bagong. Tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Ha sak omong-omong nangge sumuk kaya. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya apa kok? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mrene ku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang Kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis pupus. Pupus Cimlek Jinde. Parijata Kencana. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. kudu nang sing nabuh warga sing anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu
1.500 negara. 1000 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek mbako ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih. Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Setan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Kusile tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya bagus. 1000 kalapatan diagung pangaksami. Ya. Nek wonten kidal-kidul ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Kula ajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Kena tenawan kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Barang. Ya. Barang terus lagi. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya. Lah nggih. Kula tenawan mawon Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. nun nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Barang terus lagi. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta. Ora Basuki, Pak Basuki SMA. Wis ora ono iki. Dalem nyuwun mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah.